Pedal.
Apa meneh Mas? Yo, lawang yo, lanjut pengen nyanding. Ono penyanyi telu wae sing siji ndadi, sing siji malah balik. Iki bejane wong loro. Yo, dilanjut.
Ablas. Yo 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 oi cah. Angin sumilir kowo ceritamu lelakon kang wis kedadean swarane donya amargane mawa dadi seksi kangenku bengi kangen marang sliramu cahyaning bulan soroting lintang ngancani wengi kang sepi ing lerenge gunung abot rasa ati nelongso ing kelingan dek jaman semono apa aku dosa apa sing gawe atimu wong bagus rungono tangising ati saben
Gek nang ndi kok suwung ki? Do nonton Jatilan, Mas. Oh, Jadilan sing ngendi, Dik? Seka Muda Sri Mulya. Oke, yuk lanjut yuk. Syukur bisa. Buka titik. Anggono desa dadi rejo. Adene ora ilang. Ombe padha lara lapa. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso saya suwe kok ngene rasane sedina dina mung ngatoni wae Hati
ya ben mung ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kandha yen tresno piye aku pasrah lan rimo piye aku pasrah lan lilo ya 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 aus ya oi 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 aus kaplas hilang dirama-rama mari pulang marilah pulang bersama-sama mari pulang marilah pulang bersama-sama sayonara sayonara sampai berjumpa pulang sayonara sayonara sampai berjumpa pulang buat apa susah itu tak ada gunanya Makatan kalau pasugatan kesinan jadilan saking putra putri muda simulyo saking dusun kalirap kalih Selo Pamioro Imogiri Bantul. Mbok bilih anggen kalau menghibur dateng panjang sedaya kathah lepat saestu kawula sakeluarga ngaturaken suwun agunging pangapunten. Cekap semanten mugi rahayu ingkang sami penagih matur suwun.